Hartono, monggo. Monggo Pak Hartono mriki. Ayo monggo. Catetan sakjroning ati. Aku lali mau lagune apa ae ya? Lah piye Mas? Menapa duit ngene iki lho mau. Mendem kangen layang swara karo lungset. Oh iya, Ding. Anu udan kangen ya? Moh ya wis. Moh. Catetan yo. Catetan Oh, semono nadane. Catetan sakjroning yo. Catetan sakjroning ati.
iki buat jebule sing melodi ngethuki. Tuk tuk gaya ngopo kaya ngono ya gendek. Potong 10% Mas Nur. Sewengi utang ngethuki tok iki lho. Tak kuri sing ndi ngethuki. Marang sliramu. Berkat nada. Kardono, jenengan ngertos pimpinannya campur sandi iki dereng. Pak Sunar niku. Pak Dereng Sunar. to? Nganu Pak Komplit. Sampeyan ngerti mboten Pak Sunar pucet. Pak Sunardi. Pak Sunar mumet. Penyanyi 3 tambah 1. Lah kowe iki yo ngono jaremu rene kon isa-isa ngono mbek kon dandan. Sing Yo, duwe mumet. Yo ora salahku. Tenang, Pak. Saya bertanggung jawab ke semuanya. Gitu, Pak. Ya, mangga. Sabdo Pandita Ratu lho. Dokmu. Lah apa? Mangga. Sabdo Pandita Tak sumbun marang sliramu. Nah, Pak timbang delok dracin. Wah, sembahno. Nyambut gawe iki sing fokus, Mas. Murat, Bagiane iki dhewe-dhewe. Ayo. Tigas danga, manukmu siap nembak, nembak. Gaspol danga, manukmu siap ditembak. Gaspol danga, manukmu siap ditembak. Berkat nada.
Wis maringi Oh, barang. tak Kyuris. Oke, baik. Oh, kayak ngene iki lho, Mas. Rini itu lho. Apa? Ngengkang kaya ngono. Yo gak apa-apa. Sikilmu kuwi lho. Lelah, Mas. Wong wedok kok mekangkang kaya ngono. Lungguh. Nggih. Mboten saged, Bu. Nggih. Mendung tanpa udan padha iso. Lah. Terus saged Saiki ngecemen to, Mas. Mboten saged, cacahan saged. Mendung tanpa udan. Urip ana kutha gedhe. Satu koki omah saiki dong kawane apa-apa wae rasa ketinem pati sajoke ayo yo Pak Kantono, mangke bar niki bar nggih. Lah nggih. Bayar sapa? Oh, jam 12. Sing kesan pun ngantuk niku. malah riri. Oke, baik. Donatur dilarang ngatur. Oke, baik. Bare jam 10, Cok. Jam 11 gak apa-apa Pak. Ora apa-apa Pak nggih, sing penting gayeng nggih. Pak Hardono duwe gawe pisanan iki sing penting gayeng. Enggak usah, enggak usah. Mboten usah, mboten usah. Urip ana kutha gedhe mita pokoke apa wae antar kena didengar pasti kadang Sampun, Pak. nggih. Matur suwun nggih, Pak. Oh, penggemare anak Pak. Asik. Mas Bengki. Sini sayangku, wong loro. Sini. Diparani ngoyo-ngoyo coprote jarene wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono Ngomongin kebenaran.
rumangsaku ambung ngene rene ya. Ya beda size to, Mas. Cilik iki. Bareng sempet peperangan Berkat nada campur sari FS Audio Digital Kemudian Terakutu Video Shooting bersama Evani Ratnasari Bokelwati. Diparani oyo-oyo sarene wis mangkat lunga enteni oyo-oyo warna-warna pandak wani saka alah nadyan durung ketemu dhewe saka busina sesat lebu teles duk warna aku ngune trimo wurung semene wae kowe dadi guru senam menawa muridmu rusak kabeh. Mosok senang kok ngene-ngene iki apa? Aku ngetopke musik ki lho. Bareng sempet Jago guru jenenge. Spesial kagem Bunda cantik Evani Lopez.
Dadah Mas. Bintang kecil malah apik. Yo berkat naga. Berkat naga. Saudara kerja. Pembukaan gila. Lah yo kene ben kompak ketok kompak golek penake dhewe lho jenengan. Pak Sunar, MC ini potong. Ayo coba jenengan bagian jenengan ayo. Liyane meneng kabeh. Oke. Saya mau tamasa Lonteng, lonteng. saiki wis kepethuk. Tungtak tung. Mas, digamel sing meneng iki. Jare meneng kabeh. Ayo Nah, menang. Mbah. Telmi sing ngendang. Tell me apa Mas? Telat mikir Yo tak kira sing meneng iki. tak kira Ora kabeh tilmi yogane lho meneng. Mas. Tilmi lah aku Hey. kan risih aku. Nanona tak tungtung tak jreng lho ya toh. Yo. Siap sing Masuk, apik masuk. nek pasaran. Ayo. Ojo ngisin-ngisin Iya, aku. cerewet. Aku dicoberkan ada lagi bisa. Terus. Nyanyi terus. Saiki wis kepethuk. Kudu musik romun ae kok. Gamelan ki muni. Iya ya. Kimbote muni. Terus. Nanane tak sreng. Oke. Sing penak ya. Ayo. Sesuk aku melorot. Gatel. Ganti iki jeroane. Kok ganti mbahmu? Saiki wis kepethuk. Gak nyanyi ra paten, mas aku dileki batalke job lho. Oke. Alah, nesu, mutong udut. Tuwek nesu. Rumangsane koyo bagus-bagus kowe. Koyo kethek ngono kae. Ayo. Terus. Jangan lalah. Nyonggo miku rada banter. Hei, go miku ki lho. Ayo Mbak Mas, Tuwek. iki salah anu lho Mas, lak wengi ayo Mbak. Mbak Buti go miku ki lho. Saiki wis kepethuk. Audio. Apiku rumong salega dene
dina amung tansah dadi linturan buta-buta galang kepapan anggon putan sagalamun oke pantang pancingangun wis mantep ora gatut men semo wong manis Ekolani. aja Ekolani. wis Joget-joget ekolani. predate Ekolani. tusuk Ekolani. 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 Nyanyi. Ekolani. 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 kagowo mik papat mbok pateni kabeh Sesuk golek MC sing rada enom Pak. Tuwa rapati apa lagu iki. Lah iya Mas, muni yo Mas. nek Iki pas mau aku sing mati. nyanyi coba pateni ri Lah iya masukin Mas. mateni Ayo, pasaranku kowe ayo. iki Ayo, banger ayo. ke tambahi lo nini Iya iya. Ri, ni yo ri. oh ya den jane bahni Kok ni to? tambahi lo pah Ambune ya Allah. Kok ngono ki ambune abab ya Allah. tambahi lo pah Ringose. Masukin sayangku. Ayo tandang ta. bareng saya iki to Hei, ora Piye? Mas, saiki. Oh. Ojo, saiki wis kepethuk kasih rujuk mantuk ilang rasa jam Es terus. lagu wis ketemu Wey. wis krungone musik e beta benes bergoyang monggo tak kiyal tak kendil pasukan merahnya pujas Bayar. Tibone kowe lho. Ayo. bayar mbahmu kuwi Primo, mana? huh? Mana? Bisa kasih ana suwen monggo mak nano jangan Sumeri, pancen aku dilahirke nang donya iki ngrejekeni, Mas. nih Kowe cedak aku sugih kowe, Mas. lukir kowe kene aku kono Apa? kono abang aku ijo Aku kon rono kok. Lukir, lukir. lukir Ya. titanan abang ki kok pak abang ngomong itu abang lho soalnya Ih, kok ngono to, Mas? Aja ngisin-ngisin ke to, Mas. aku demi Aku moh. demi kanca-kanca lho nih Aja kaya ngono, Mas. 200. 200 mata 50.000 ngomongnya 200 Ajan-jane kowe ning ngendi Gelagaku sajanyuri kati tak gendong kemana-mana Hatiku sujud Kowe kencang karo wanita liya yo oi iki wis arep metu kok malah mbok pateni iki piye kowe iki Piye Mas? wis arep metu malah mbok pateni mboten sah mboten Nadyan aku bocah gunung Kahangan tut nongku Ora susah kadek aku bingung Yen to pancen tresno aku 200 lho 200 lho apa bener Dolan
Pemandangannya apik kene. Nyoting iki mudeng apa ora kowe iki? Cerah foto. Woi. Mas. Dipindah kene apik kene. Kowe iki mburine iki lho sapa sok ganteng men to kowe. Iki sapa? Wong tuwek barang kok. Sopir. Kuwi Mbak Sopi jenenge. Apik kene lah, ngono lho Amsari bocah 50.000 nya. Rene. Heleh. Apa kowe ra kelingan? Yo. Ana latar padha kalungguhan kegocekan karo aku. Berketodo. Sepeda buat keluarga besar Pak Jasmin. Asik. Terus, tunggu Pak Jasmin. Wah. Penantian aku Bocah ngono. Kepapat nunggu. Ora susah ate karo bingung. Yen to pancen tresno aku. pancen isih dadi laku. Terpisah karo Ayo Mas Bayu. Aja nanti Undang rawe, Mas. gawe kelo. Oti nono tina beda peru beda kaya Rini persis. ora beda kana suhu kok. Segere.